Pak Teguh Maedang monggo. Cing lu. Pak Teguh Anggris tutup pojokan ngono itu. Anggris terus pojokan ngono lak ngono kuwi. Aku ketemu-temu nyawa-nyawa iki gak selera jamak. Yakin ora ini jangan muslimin-muslimat. Ayo-ayo dadak kabeh ngono.
Wah, isone danang desane dhewe kok. Kok danane cepet ora doan kok. Malah mati Mas siji. Mikir. Iki kan mati. Biasanya digawa rene jan mak dudu nang desane dhewe kok rada seret. Apa Pak Gu? Iki isone iki nek rono niku mak jang-jang kok. Jajal. Nang desane dhewe kok rada cepet kok ya. Ora kira do cepet Pak. Piye Mak Endang? Kudanan. Oh kudanan. Ayo bener kuwi lek kudanan Pak Gu. Oh alah. Kudanan. Rada mlempem. Rada mlempem ya Mak Endang ya. Rada mlempem tur tawone barang melu. Oh iya Tawane apa-apa. Melu. Melu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, dumasen tandikeng. Wetan kali blongkeng. Wetan kali blongkeng, muga-muga paringono gaswara, selamat paringono panjang umur. Amin. Bengi iki walah lambene kuwi lho. Ora, kuwi cangkem wedok apa ora to? Ae kok wae. Sisil iki lho, lambene kok towa. Wis madang di lambe loro. Dhuwur towane biru ngisor putih. Kuwi towa apa kok iso? Eh? Kok towa apa? Wah, towa mlemem mau kuwi. Didongake sik, Mas. Muga-muga warga blongkeng paringono gaswara, selamat paringono panjang umur. Amin. Ono mek kene cok kataman paringono lancar. Amin. Amin. Ya kaya dene iki. Walah, amen. Wah. Kaya dene apa Pak Gu? Kuping ngasih. Santrine ya dadi sing soleh-solehah. Ah, soleh-solehah. Ning kene sesepuh long kene ya ana. Rewangi saiki ya dek dongake. Weno Sukabumi. Sapa? Bapak Asrofi. Oh, Pak Asro. Kowe ben nang kene wah jan mempeng nek urunan nyanyo-nyanyo tratrut-tratrut. Ya didongake Pak. Apa nih? Didongake. Wis tak dongake ket wingi. Iki nganu ya Pak Gu. Piye? Jan Surya Kawadar bengi iki asa ampuh tenan. Ampuh. Bintangnya oke banget kok iki. Iya ana bintang akeh banget iki. 1, 2, Bintang 3, 4, 5, Kejora. 6, 7. Bintang Bin- 7. Bintang 7, bintang muda. Wah. Kowe pusing ba kowe? Sik Mas Pak Gu. Nun. Aku meh nyawang sik saka Temanggung iki. Heeh. Oh, alah. Ada saka paraan Temanggung ya Mak ya. Dados kok parahan Temanggung kok ya tekan kene ngono. Kenapa, Mak? Ora ke. Sampeyan ning kono ra payu kok tekan kene iki. Aja ngecel rene payu to kok. Nah, kok Kok justru nang kono iki. Ajane ning kene Gresik Mayo. Temanggung utane teres dhuwur di ambung sing iso terles. Ora ya. Apa? Nggon aku ora tau teles kok. Wemu bocor kok. Tuh Ora bocor, kengkeng Pak. rasane sengir cewek blongkeng kok sing ngesir ngono kae. Iya, apa iya. Tunggu jatah campur ongol-ongol ayo ngibadah neng watu congol. Degemak disundui krasa penak dikendui. Kira nek Mas Tekno. Nek Mas Tekno kuwi lho. Nek tekno jangan ngono kuwi kok. Yo, terus ya. Siap. Apa iki? Lagune apa? Pak Gu. Ceceke. Pi, kowe melu kene iki wis pirang taun? Aku anggere arep ana apa kok takon lagune apa kowe iki piye to karepmu? Yo aku ngetes Pak Teguh kok. Oh, tes Pak Teguh. Sampeyan iso ngetes Pak Teguh. Pak Teguh kok dites. Ya wong senior ya to. Kuwi Ane kene kan juniore dadi Nang blongkeng ini padha golek ngelmu. Ngelmu iku ayo kaya widodari. Tekan lemper tak berangkang. Terus ke. Yo. Oh. Kok teko apik tenan ya Pak. Apik banget. No. Alah ragaya ame durung resmi to kowe. Apane sih ora resmi iki? Iki gak pendidikan kok. Pendidikan. Ah ya ora apa-apa to pendidikane wong galur wong liya ora apa-apa to. Wis Ane wis sap abang kuwi ora didikan. Ning gatelen. Angkeme yo. Yo, ngelmu. Ayo golek ngelmu. Ngelmu iku ayu kaya widodari. Urip mulya kaya ndok suwari. Urip mulya
mulya kaya ndok suari yen den catur brantane mari mari yen den durung munggah swarga buka kori yen den turun munggah swarga buka kori ilmu iku ayu kaya widodari urip mulya mulya kaya ndok suwari yen ten cetha mulya kaya ndok suwari yen ten catur brantane mari mari yen ten turut munggah swarga buka kori yen ten turut buka swarga buka kori. napa mak mak napa Salting. Ersa Salting, Mak. Urung disayang. urung disun Urung urung disayang urung Salting. dadine kleru mak Sesuk nek ben ra kleru saat ben ra kleru aku Nggih, Mak. digawa tekan parakan rapopo. Beres, Mak. kok ngono to Pak Gogi Pak Pak Go. Kok iki eling mbok ra mojok-mojok ngono kuwi wae tutke bojone lho sampean ki. kasus apa Pak Go Iya, Pi. apa mak Ayo wis manut ijak medun medun. ijak olahraga Mas Tekno, heeh medun. Mas Tekno Mas Ersat jak Medun, Mas medun Ersat, medun. Lho, Mas Subi yo yo. Ayo. ayo anek nyong kan wis biasa ayo Jen. Kenapa mak? Kenapa? kenapa mak wi kenapa Ayo, Pi. Lah lagune apa Pokoke sing apik. oh iya Yo. lagune Pak Teguh mau ya Ayo. Heeh. Ora iso wis. sayang sadurunge lunga ana aku ngasona pipimu lo sambutmu sayang sadurunge lunga kawenehi waktu sampeyan ngasona aku rindumu
kok rano rupeto sapukure gonulungo ora kondo-kondo. Aku yo sesire kidul kuwi lho. Apa Pak Go? Oh itu ngosek-ngosek. Sapa? Kuwi. Kuwi Kate ngosak-ngosak ngene kewat-kewat. pengen joget berarti. Oi, wes sayang tenan gue yakin. Ayo Jang, sayang Jang. Kamu diarok wes sayang redang kowe. Mulai nek ra butuh ping 17 kono kowe. Ayo. Ngifot. Yo. Nah, kono kowe bobrok ngalah dapet. Kowe melu piye kowe ketuke ndang kae? Pak Go, Eh, kae teknoe ditanggap. napa? Kuwi Wes. Ya, burung saya kok. yo munggah, nek wis saya. Ada bal gerak. Lagune apa Pak Go? Ya Elvandi ronce-ronce kembang. Kambange mupian-mupian kangingan. Ya. Iki catat ke ora? Iki. Ora. Ya Irfani ronce-ronce kambang wangine mupian-mupian kumilang ojo sirame nyamengo miturut gawe pangeran. Ya Irfani ronce-ronce gembang wangine muper-muper bukilan ojo sira mrengas-mrengos miturut jawa pangeran. Monggo langgae kang sakedah urip pirane ngalap donya kowe kuwi ora kena semaya. Ya Irfani ronce-ronce kambang ojo sirame nyamengo miturut gawe pangeran. Ya Irfani ronce-ronce gembang wangine bubar-bubar bukilan ojo sira mrengas-mrengos miturut jawa pangeran. Monggo langgae kang sakedah urip pirane ngalam donya kowe kuwi ora kena semaya. Apa? Aku adoh banget jarake. Yo kae pasukan iki disiapke rada cedhak ngono. Kok le adoh banget. Mafailatona mafai assalamu alaikum minal anbiya ilahi. Mafailaton mafai Assalamu alaikum minal anbiya ilahi. Assalamualaikum ya minal amina ilahi.
Go. Ora mafailatun. Sesuk lagi nyong. Sesuk marana gonku njaluk catetan. Ya Ehwandi. Kudu nyong kok. Apa Pak Go? Pesing. Alah. Terus apa lagi? Sor. Wajib main Pak Go. Wajib main ya. Iki wajib ngain tak cek jal bener bener. Wajib siap monggo. Monggo Jalan Pak. minggu. Sampeyan sing nyanyi aku sing ngecek kok. Dame bolo. Ayo, monggo bajono. Masa nang blongkeng nggon santri kok ana ruwet-ruwet. Nek nggon santri ruwet ya sare. Cuk bebeke. Wajib ngait lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngait lanang wadon lurung ilmu. Ojo leren yen durung rusak bodomu. Ojo leren yen durung rusak bodomu. Ada apa juga? Apa? Wis bener dong Pak Go. Nggih. Sing bener ki ginarmu sunah ora ki namung sunah ki ora. Sing bener ginarmu sunah. Nggih, nggih Pak. Ginarmu sunah nulungi maring sembahyang. Sesuk tak kaya catetan nek radang-radang. Nggih, Mbah. Matur sembah nuwun nggih. Ya kita pemuda. Apa Pak Go? Kita pemuda Islam Indonesia ikatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa luput hajatnya di jalan
Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul tetapnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Bisa lanjut? Aku seneng sebelah wetan kayak Mbak Edang. Ini goyang kompak, ini tetap kondusif. Ngono kayak kena kecontoh loh. Apa njaluk apa? Nyuwun sarina nggih Mbah Jaro. Oh, sarina deh ya. Nggih. Mas Ersat. Halim. Ayo ngono kae. Mak, bukai mak. Sarinande putri Sarinande putri Suri pujaan Sadewi Asik. Diatari saputri menari aku Sarinande Warkudara arane lakoke yo arane dalan limang sasi kok kaya ilang jebule Apa mak?
Sikro nayoko hanyayai karyo karyane projo tumrago sanggot caco tali wonteman kala setyo damya tinona sri suara kuburo samya rapo ngarasa ngestu podo raunya sanoto sak juru-juru nyayai karyo Sikro nayoko nyayai karyo pakaryaning praja kumrego cekut candot kali wanda manunggal setya damya tinana sri swarane kumuro sarta ngrebut ngarsa ngestu padha prawuya satata sak suruh ngayahi karya sikro nayoko ngayahi karya pakarya ning praja kumrego sengot cancot tali wanda manunggal setya damya tinana sri swarane kumuro samya rebut ngarsa ngestu padha rawanya sang nata sajuru ngayahi karya Rasikra nayaka ngayahi karya pakaryaning praja kumrego cekut cacut tali wanda manunggal setya damya tinana sri swarane kumuro sarta ngarbut ngarsa ngestu padha rawunya satata sak juru ngayahi karya sikro nayaka ngayahi karya pakarya ning praja kumrego sengot cancot tali wanda manunggal setya damya tinana sri swarane kumuro samya rebut ngarsa ngestu padha rawanya sang nata sajuru-juru ngayahi karya swarane padha rupa pinalulun samudra pasang lampahe ngapara ora rame kumuro swarane padha rupa pindha aluning samudra pasang budaling para adya Sikro nayaka ngayahi karya pakaryane praja kumrego sanggut tali wanda manunggal setya damya tinana sri swarane kumuro samya rebut ngarsa ngestu padha rawanya sang nata sak juru-juru ngayahi tengaran ning ajuret kong makuru kongso ler tetek kadya putula war patritek turangga ngesti rekata ing wae sise kidul tanah Jawa dumunungen ana segara kang nyoto gedhe ombake pulo kamulung ora sambat saben wayah ora ana dalma kang nyoto ati sabrana
pasuryan dewa ra ono tandinge katon sumuna uga nyelsanake ra ono jalma kang wengi samrane Roro Kidul Kanjeng Ratu ing kraton Segara Kidul Roro Kidul kang jumeneng ing kraton Segara Kidul ora kendhat saben wayah rana jalma kang nyata wani sembrono Apa Pak Go? Pak Go, apa? Akae mung dadi kok. Pak Go iki dadi ya. Oh iya. Apa Pak Go? Sor. Klono sewandana raja buta ing neraka siapa iluta awan raja rai siko basa pusantane yahi samandimang dalam buka singa barong asrupa iyo hai rakitan saya rame
sarwa ireng sandangane ana sewandana raja buddha ing kana raga siyaka ing ayudha lawan raja rai singa asta pusakane pacat kyai samendingan rakas parapupon singa barong asrokan iya wae saya bagi saya rame iya wae saya bagi saya rame waro sakit kasih curi kino hati putangkan lawan hati kino kabeh agar lapar dene waro panarakan betot sama dengan berarti mataan iyo rakitan saya rame iyo sarwa ireng sandangane sor ora jalek-jalek ke Dang. sari mak ora ngono kuwi ah Andati ora Dang. Mandai takoni Mbah Jono Iki andati apa ora? Oh ya. Jadi, Pak. Iya. Milih gak iki, Pak. Maendang selendang, maendang. Maendang selendang, mari berenang. Sor. Oh ya, kesana ya. Maendang selendang. Selendangmu kanggo nyambang putra. Maendang selendang. Maendang temon jaluk temon Sor. Sampai tok kok pedadean Mas Jan. jangan yuk Maendang dadah Jarom wong manes sembarang
urut tapi carut wong manis selendang sutra nulis wong manis di atas kaca jangan nulis wong manis di atas kaca kalau nulis wong manis di atas meja. Mas Irsat. Salam, Jek. Sewu siji nggih. Niku lha sing nyuwun. Jek wah. Poin ya, Mak. Lagi poin. Mulane pisan rene ngono to. Heeh. Ado-ado saka paraan ya. Ado-ado saka paraan tekan kene kok. Ha iya. Ora entuk-entukan ya piye. Lagi dong, Mak. Iso nginep kon sampean. Heeh. Mainem nang Mas Manto. Wis kene bae. Aduh Rama ibu ngapuranan aku ya nono salah putu omah sagi kuduani dosa Nanti saiki isih krasa ning dada Rina wengi ranali tansah tetangga memuji marang kang kuwasa moga enggal entuk pangapura urip tentrem ayam muga kanthi mulya iyo wani marang tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane wengi lalali tansah memuji marang sang kuwasa mugi enggal entuk paring pura urip petamaya muga kanthi mulya ganti ana lali marang wong tuwa ganti ana sewu siji sing wani ana anak lali marang wong tuwa yen ganti ana sewu siji sing lali wargane donya sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane yo Apa? Jaluk solo bret.
Yes, dituruti Mas Subi. Slompret, slompret. Yo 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 yo. Terus lendro telo. Jaran ke pangyong bang marake ngigel. Macan yo. Bujang kanong galia bibra. Wis cocok kagungan reya. Prasaja gawe kumbira. Wangan kotane gunung lawu katakan pariwisata dina minggu muda biasa saja balik kambang ngombang-ngombang tumakan cocok kana sewu jajalia lakang padha lumaku jawel kinawel karo mesem goyo kempeng tawanganmu indah dipleroi mas aja dipoyoi karepku jaloti asami tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden katimur angko kekeri ing jaman Boyo sing eling apa-apa kaya pancene bener kandamu Mas aja dipoyoki karepku njaluk diesami tinggal lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal katibaten katimuran mangko keri ing jaman mbok yo sing eling bab apa iku budaya karepku jalati asami tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden katimur angko keri ing jaman mbok yo sing eling papopo iku budaya samudra pasak lampaing para wadya sigra nayaka hangayahi karya prakaryaning praja kumragot sangkut caca tali wanda manunggal setya Jambyak tinana Sri Swarane gumuro sarta ngarbut ngarsa ngestu padha ngawanya satata sajuru-juru ngayahi karya Swarane gumuro swarane ngapata rupa tinulunan samudra pasak lampaing para wadya Sorane umuro swarane bata rupa beda aluning samudya pasak budaling para wadya Sigra nayaka hangayahi karya prakaryaning praja kumragot sangkut caca tali wanda manunggal setya Jambyak tinana Sri Swarane gumuro samya rabot ngarasa ngestu padha rawuhnya sangata sajuru-juru ngayahi karya
sore kapone diro jae wono lan goyang apa godhonge yo la elo ya elo la elo dhewe yo la ala kabiro sore kapote diro jae wono labuya apa godhonge Elo ya elo la elo dewe solae alakabakiro kapositi sukune loro jae wono lampu yang apa godhonge yo la elo ya elo la dewe yo la alakabakiro posisi sukune loro jae lampu yang apa godhonge yo la elo ya elo dewe solae piye oh kon muni ala tega giro kudu giro apa kelek oh iya sing piye lali sari-sari Arep pamit ya. Pamit yo. Pamitan nggih. Hah? Saya no pawon hari. Mangke pamit mangke lho Mas Irsat nggih. Mangke. Mangke. Kok mangabung? Piye to kuwi? Teko-teko Mak. Slup kene Pak Go. Ayo, pedang-pedangan. Oh, jan munyuk ki. Gugur bungaku di taman pagi di hari antar TV. Harum samar menambahkan sari tanah air Jaya Sakti. Apa? Siapa sama jengkol? Edang. Boleh. Arep pamit dhewe apa kon namitke Pak Go? Oh boleh dhewe ya. Ya lek pamitan no. Nek boleh dhewe lek pamitan no. Injih dumateng para rawuh sedaya, menika Pak Go awon apa sae? Awon. Kok rono, ora rono. Alah, medeni wong kowe Pak Go. Medeni wong.